maklar yo bebek sepisan. Wes padha diterimake. Aku mau arep wis koyo. Aku nangis ki. Aku seneng kok, Mbok. Kudune ya anak ya. Aku seneng ku anake Simbo. Iya, anak Simbo karo bapak. Nah, bapak tuh. Ora apa-apa, Mbok. Lah kon kok koyo. Ora apa-apa, Mbok. Aku ora apa-apa. Suminten. Cara ora apa-apa ora kaya ngono kuwi, nggih. Ora apa-apa, Mbok. Atimu ditoto diwenenake. Sing sabar. Oh. Iya, Pak. Aku sabar yen ngenteni Kang Mas Subroto. Mbok, terus piye Mbok aku? Wes sing mantep no. Wes jamak lumrahe yen wong wadon ngono. Ditampek ning ya kena nampik. Wong lanangane barake rai gedhek sak upamane. Diwenangke lile ning meneh ditampik. Kuwi Iya ngono, Mbok. kok iya. Kowe sing trimo. Sing mbok biyen ya ngono kono. Ngono, Mbok. Ya ditampik ya nampik. Kowe sing mantep, kowe anak sing kowe ngono. Sak liyane den Mas Broto isih akeh wong lanang sing bakal seneng karo kowe kok. Nah, ngono kuwi. Tanggamu apa? Tenang. Kowe dikandani ping anak warok. Kok menawa pancen dudu jodohmu ben Mas Broto kowe sing trimo ya. Den Mas Broto iku ora saking bagus, Mbok. Ya kok bagus sing kaya ngopo kowe dudu jodone Suminten den Mas Broto wis lunga saka Kutagara. Wis ora usah diarep-arep. Yen ngono aku tak nututi. Ya, ora enak kan. Iki kelakon nganti kaya ngene iki. Mula-mula bukane kanjenge. Mula kae Suminten awat-awat. Ya, aku golek ngadilan. Sing mbok diteni.